Wilujeng dalu, selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Cangi. Wah, luar biasa. Agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu. Iya. Piye? Agak ke sana. Lah. Kok nyingkur sinden. Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Nggih. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Ha. Lah nek ning kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso dep-depan. Bertatap muka. Oh lanang padha lanange kok dep-depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kalih panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya? Nggih. Oh iya aku sajek dumblek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso iki lho, sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak denging jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Lho. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalangnya mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Nggih, bakune nderek nyengkuyung adi wedok. Adi wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek ki uripe ning Solo. Heeh. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan sambatan. Tapi tetap tidak mengurangi semangat to, Mas. Tetap semangat, Mas. Arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mbuh. Saku Nggih. Bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongakne mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar apa? Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Nah iya. Ning ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? Entuk keringanan ki lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Diskon tol iki untuk murah tol iki mau. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki? Ya kenal ya gur Sri Pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke, ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh iki beda, Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang mengkugati Bapak wau Pak Sodium. Pak sapa mau? Sik to, aku yo urung. Aku yo urung Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Nggih. Kok Sodium lho. Pak Sandiun. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA, Mas, SMKI. Lah nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Gek kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora to nggit kowe iki. Sik piye-piye balene? Nek Mbak Sri wis duwe bojo. Duwe bojo. Wis dadi manten. Dadi manten. Terus duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. Sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi mau. Oh, Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to Anggit gitu. Nek Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit iku. Nggih tak kira aku. Bakune iki gocek. Jenengan nggih dereng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik wong. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu. Lagi ketemu kok aku maido malah dadi gething neh. Nggih, percaya.
Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing ngomong nikah? Kabeh gak ono. Sing muni gak banter mesti. Gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal kita saiki. Oh, Kamu ini gak kabeh kok. gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten. Niku ibu. Wah, sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malih papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh, Lewat. ya anjinge. Lah wong takoke ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone besek, supir nggone sapa neh ngoten. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah lah pok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang go dagelan kok Mas. Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas gayeng agi ngarepan nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora Nggih. ngono. Bakune jenengan ki sehat, panjang umur, Heeh. laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Ki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Ha niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk. Melumpuk wong ora tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek, kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Welak kok. Guru wong kabeh niku. guru wong jagonge kok mbatalke tanggapan ya lho. Wis saking ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Nggih. Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan. Heeh. Ning iki ketemu meneh. Temu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya ndek nek lungguh suwe-suwe wong wedok iki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kae. Ngono nyelempit ngono ya. Awat terus mbok dhek iki grajaki kelet ra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to, bladek to Astabrata. Nggih. Wisi pira iki fulan iki. Ning kuwi bupar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bupar lho. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodo do ngri-ngriken kabeh lho kanca-kanca kula. leres. Ning malah sepuh malah asepe ampuh. Nggih, pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Ning sing nom-nom iki tanpa gigi. Metik. Metik. Dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Lho, kok iso penak sing tuwa? Numpak metik bendina numpak ora tau nglebokke lho. Numpak itu. Wangsaku. Mbak Prigel kon jumenang. Nggih, Mbak Prigel. Sepati cah. Ya, komplit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Dian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ku Ya, nggih. Sehat ya Mas. Sehat kira-kira delok. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter ya. Lho gumi kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Kok suarane banter. Banter niki bantas kok suarane. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Loh,
Lho hubungane apa? Hubungane apa karo Lah, aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Wis ngundang dipapatke sisan ya. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng? Kok iso ingon-ingon? Niki sing beto Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa, kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki, Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumangsane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Oh, ingon. Aku malah wedi gudi lho, Mas. Ingon-ingon ngono. Padahal cilik kek. Ha cilik olak mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gede lah. Ya Mas Penyapa-nyapa. Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih kanca-kanca Kumpul. seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya, Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Nah, Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik B anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Mas? Sadiun. Pak Sadiun. kok. Iya sampean ki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anakku Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tambah kesel jane iki. Apa Ya. anak-anak? Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dungakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas apa asmane? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel yo disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh, yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, Ning misalkan. jobo 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Loh kok malah larang? Duh, karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Wek, Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah melu iki hitunge wong gak iki mau genah kok. malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Heeh. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Lah piye pemurung tembang Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Gitu dolanan cah cilik-cilik ke lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolanan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niku juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk Oh sibuk? nggih teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Jadi Tonggo kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun di refreshing nek niku. Sing dalu Mas Tinggi Solawat. alibi to Mas. Mas solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga lho Mas. Ah, nggih. Badar. Ya Mereka nyeng kuyung to ya. Sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jadi Lengganan kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpace. Skubidu Mas. Tangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Malah Mas Obi ngewangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi. Begini lagi ketok. Hekene kok ora meyakinkan. Kok wong heke kok ora percaya awake dhewe. Mek tinggi anu Nggih. pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk Mbak Nggih. Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no. Iya toh? Ya sare manten anyar kok nonton wayang. Ya ora. Ya ora. Dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabuhi kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kaya ngono. Lah ndi nyatane ya ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora apik. Oh lah kae lho Dik Sri. Ada Ayo tadi kene. nonton Nene, Dek katanya Sri. ya. Mm-mm. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Juga mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok.
Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bima Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Sing di omah kok lungguh aku merkewo malah. Bima karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pedemen sapa sarep bayari iki lho? Lah nggawa tas iki. Kuwi tas BCA-an kuwi kok bayari. Alah rasa dicopot wong sing di omah kok. Dipegangi mic. Mike cekelen. Mik kabel kae lho Sri. Iya, wis nyekel mic Bima rung. Piye to Mas pertanyaanmu ki? Ayo Mas Le mic iki lho. Heeh, ketok cantik, ketok bagus. Jeng dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bima. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumangsamu ra iso omong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bima iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih, seneng bunga. Bungae senenge. Senenge nggih ponsah. Oh iya. Nggih, ngoten. Nek Mas Bima. saune pemarem to Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas. Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih. Kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim napa-napa. Gong ya mulai Gong. Mulai Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku solo tol kene mangkat mulih 400 lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tapi Mulai. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya, Ping pindho. 400 to mangkat. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Izin. Kok ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Dun, Seniman kok cerigis to. Priyo? Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rumono toh? Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku ki lho. Ah. Blas ora ngetok anu Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho, Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terapku. Oh. Nah, dadi gur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. nggih. Padha ae. Lek. Ya lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok godalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri Iya, panggung iya, terapku. iya. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas loh. Perlu Iya, iya. dibahas itu. Oh, dibahas. Mbak Sri Pira, sampean pira? pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing gembol manut sing gawe, manut sing gawe. Wong lanang Sampai ya. wong lanang penak duwe Penak gawe apa? tok. Lah sing wedok gembol brojol ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak Sakmur lawas urip. Heeh. Ayo. Pisan tok. Kowe ngomong rekoso. Ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula balon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo omong wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Lho, padahal- Wedok iki rekoso lho samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sering karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Saman Mas.
Dua apa? Berarti papat. Papat. Loh, Papat. Lah kowe loro, Dewi-dewi, jam loro. Loro papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Wis to. Aja gelem manut. Lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Gayamu tenan ora? Lho yo yo. Engko kowe sing nyusok-nyusokne. Ora yo. ujug-ujug. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawuh ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Pak kelulur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak afdol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Sing rabi kamu Sing lho, rapi Sri. kamu loh. Oh, ini suaranya habis. Gak iso. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang satu lagu ya Mas. Tanyakan pada penonton. Mbak Pigel. Penonton nyun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Santai wae. Wis sing penak-penakan lho Sri. Heeh wis, tenang wae. Lha kok Suara tahlil ta entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. Ngesus tok ora apa-apa Masa ya. suaranya habis iki berbacutan. Dek wis bacutan loh Mas. Sama rasa ndang nyusul Nah, aku Alah, cek menikmati masa muda sih. Oh, kono wis DP. pangkah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Salah gue Sri. Salah gue. Wis kudu gue tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mereka mawon. Wedeh. Iya, Mas, sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan Wong waduk Wonogiri genah kafe kae kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama ringi sik, tak bawanane sithik ya. Oh bawanan sithik. Ya, ben karo diskusi apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ndang ngomong-ngomong. Urung apa-apa wis rewel to. Bim. Mboten. Bimo iki Pelok. Bimo iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bimo. 6666. Dalange kancaku tirakat ya kancaku neng Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas. harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya. Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, tinggon anu ya. Pripun? Bare ndak sesuk ya. Iya, manut kula. Sip. Janji lo Sri ya, aku bar limbukan balik lo ya. Iya. Wis jeneng kancane aku kantek goro-goro. Halah engko tak kancani nang YouTube. Kah tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Allah piye to? Kan ya apik. Kayak qiraat. Koyok kiraan. Apa kok ora beneran? Saman mangkat lho wis gak bener lho rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Ya. Duit karo sampean Mas Akbar. Kok ngene iki to Sri. Aja to. Mikmu kuwi lho aja wedo kok tedak-adah mare bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh ini loh Mas. Ah. Ngenteni toh. Menempuh hidup yang baru.
menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga, membina rumah tangga. Penting itu. Iya, menempuh hidup baru, membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, Amin. baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliane nyindeni juragan Brambang lho. Brambangnya Bos, CEO ta iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo Monogiri. Oh, alah berarti Ora yo. apa-apa. Berarti yo ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik resik-resik ngono, gede-gede. Lah ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambang istri piye Mas? Apik. Apik kowe dikeki. Gah aku. Cepat diberi momongan Amin. putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Ah. Masa urung-urung sida rondo. Gandolane Aja toh. gede kuwi. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Marep wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa ya? Aja kok urung kok rondo. Apa ya Lah cinta mesti tak tau ndak pundi. Bir Kita Sri. ngekeki masukan kok ya rondo kempleng to, Bir. Apa ya cinta tak terpisahkan? Kita tak terpisahkan Cik Mbok ya lho kok iki kok rondo kempleng. Aku iku repe Mas Urung-urung kok Bimo kan rondo. apik banget. Piye Refe piye? Nggonku iki aja nggo dolanan kuwi to. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok iso. Ndang, apa? Cinta tak terpisahkan. Oke. Iki duet maut Mbak Sri Ayo, Mas dan Tris. Mas Bimo, monggo. Dadeke. Sing romantis. Mau diabadikan